ora pengen nostalgia karo pentul ya piye? Gigi apa ya? Ah. Kene Mas Pentul. Nah, Pak Dik Kocret ya Allah sehat nggih. Keluarga besar PKM, Mas Tarno, Mas Dodo, Pak Dik Kocret. siap. Nano nano. Catatan sajroning ati lan Monggo Mas Pentul. rasaya Ana di mana anak kambing saya. Udan kangen. Udan kangen. Oh, diatur ke sisan dik tulus. Bablas ke udan kangen, udan tenan. Oh ya ben udan. Sajroning ati katan luntur saya marang Oe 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 oe. aku kowe dadi kamu margo Semar moyo.
Dadan aku dhewe. nek ra wong kendang ora gelem kok MC moh kowe iki. Moh aku. Ayo masukin Dek ta iki. Kagok ngimpi gawang sliramu wis Tak gendong mana-mana. jroning ati dadi gelo Mas Tarno PKM sliramu Solo Jogja. Monggo Mas Gendul. Bekasi bergoyang spesial kagum bolo tokenya Indonesia. Masih bersama dengan Campur Sari Semarang, Campur Sari Indonesia bersama dengan Bung Ilmania Indonesia. Wes pirang taun lawase ana kene ngonteni slirane antu-antu konku nunggu anti putih kabeh aku tak gendong hawa ning kasur. Wong ayu enggal bali kanggo nambah nikangane ati nadyan sakedhepe netra ati kala muga atung tapa. Rungokno Mas, gendang Bali, engko selak aku dipek wong lho. Dipet wong kendang lho. Ngati Pak. kagok ngimpi gawang sliramu wis jroning ati dadi gelo sliramu ra ono matur nuwun Pak Desangsang. Yo Mas Agus Mas Mono, Pakde Paino, Pakde Kupono, Pondok Cabe, Bude Warsi, Mawar, si, si, si. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu
di sini. Aku ki darani njaluk duit salaman tok aku ki. Bagian aku di sini. Aku yo ning kene. Mas Gondrong juragane mie ayam. Ana di mana ana kambing saya. Mobil dengan nomor polisi 1922 VMT 1922 VMT mohon digeser. Mas Surati monggo, Mas Kiti monggo. Bapak tuh gimana? Udange tak sayange anakku sing ayo dhewe tak udange tak sayange besok pinter sekolahe.
turun ke hati. Aduh Mbah Markom tak sayang-sayang. Aduh kok tambah nom lho saiki. Aduh sayang. Oh, nah. Bayame lamu-lamu saya suwi kok tambah ayu. Aku lho Awan-awan menyang karetan, Mbah Markom. ilih ondo ning omah buri. Rapi perawan, perawan koretan, rapi penyanyi, ngarani ati. Aduh anak lanang dhewe, anak wedok dhewe. Aku tangi tak sayangi, tak kudangi nggih bocah ayu. Aja mung pijar nasu yen dituturi sibuk supaya selamat rahayu. Ayame kuning-kuning, ayame yen lagi nyanding tak kudengi bocah ayu. Aja mung pijar nesu yen dituturi sibuk supaya selamat rahayu. Ya, oh ya. Oh ya, loro ati loro Mas Tulus. Loro ati dua. Ayo ndang digayengke, Semar Mulya campur sarine, awasi men pimpinane, Dek Bogel MC-ne, munggah Sehat Pak Dek. ning pucuk gunung, Mas Ompong. dhuwur piyange. Mas Ompong. Pak Sukati. Monggo. Monggo kru ewer-ewer saking Rata Manggari kula atur Jumenenggo. Mas Sarano. Pak Marco monggo. Kurang apa? Kurang apa kowe iki dadi wong Kurang apa? apa aku iki konku tresno Ning nyatane. ning nyatane sliramu larane ati
Sapri, kula atur jenengan. Mas Giono kok. Bapak Dirjo. Kajeng Regen kok. Mas Barno kok. Ayo Mas Eko nolok. Ora nggur mangan bae. Jebul ora aduh klinciku ojo beda aku terus bali neng Semarang klinciku wis ana kandhani hidup ewer-ewer saking Tlatah Manggarai. Yo, Hidup. la jebu Antriane cendol dawet. Antrian, Mbak. Bogel antriane napa? Sabar. Tembang kangen. Oh, tembang kangen. Tinggal nggih. katresnan tembang kangen. Siap. Lah jebulane krusak-krusuk
rogoin apa? Butuh Aduh, bantuan? aduh. Pade rogo, pade. Monggo, Mbak Pepi ayo. Paramete metu iki. Pusing deh. Bar kuwi langsung bablas emosi. Dompete iki. Sampai kuret. Sampai paramete metu iki. Aduh ya Allah. Aja
ngomong seliramu Margo seliramu paling istimewa bagiku Aku ngakoni salahku Bola sing gede pangapuranmu Janji sing tenan mas, aja seneng metuan. Bakal ayam kandang, anggone urip bebrayan. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa monggo diajeng siap carane
jiwa raga undang rasa. Monggo Mas Sono, Mas Yono, Mas Supri, kula terus jenengan. Iki lagune tak turuti ayo Mas Parmo, Mas Yono, Mas Supri, emosi. Masih bersama Semar Mulyo. Aja ngucap aku wis martobat, wong wadon ngendika
Ayu iki nek sukses mesti sabar. Apa sliramu tega tinggal aku kaya tane padha monggo Mas Joman. Neng apa sliramu tega tinggal aku kaya hatiku
Putra Setro Karno bergoyang bersama dengan Semar Mulyo. Bapak ayo Mas Medi monggo. Kadi Panjur. Maju lah kok malah ngerokok iki piye kan. Niki ngakemake Pak De. Rasa tresno ora mendung saya suwe tambah saya nyiksa waton kowe rambandingake nadyan aku wong ora duwe
tresno